Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi ta'ala wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratna bil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh bin Qadr al-Jalal. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh bin Hasan al-Yashadi. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Dha bin Yahya. Atallahu amra fi si'afiyah. Wa li jami' masyayikh darut tauhid al-asaniyah. Wa li jami' al-muslimin wal-muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Mimma syariqil ardi ila magharibiha. Barriya bahriya khususan aba'ana wa ummatina. Wa ajdadana wa jaddatina. Wa ustadana wa syekhana. Wa masyayikha masyayikhina wa liman istama'na bi sahbihi. Wa nakhusu khususan sayyidan lidal anna sahidiniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bihi bi'ulumi wa maddana bi asrari wa ada alaina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Abdullah ibn Mas'udin. Qala mendika Sayyidina Abdullah ibn Mas'udin radhiyallahu anhu. Yang bagi sayang jali sahibul Qur'an. Kanggone wong sing maca Quran apa ayya arifa yen tang ngerti sapa sahib bilaili iklan wong ini sahib idin nasu kana udah menungsa iku naimuna iku padha turu kabeh binari lan lawan rinane sahib idin nasu kana udah menungsa mustiruna iku ora poso sapa nas Wabi husni lan kelawan susah sahib idin nasu krana utai menungsa iku yafrahuna. Wabi buka lan kelawan nangis sahib idin nasu krana utai menungsa ya hakuna iku pada guyu sapa nas. Wabi sumdi lan kelawan menangi sahib idin nasu krana utai menungsa iku yakhuduna pada ngobrol sapa nas. Wabi khusyu'ihi lan kelawan khusyu'i sahib idin nasu krana utai menungsa iku yahtaluna iku pada kemalungkeng sapa nas indah. Qultu makna kalam Ibn Mas'ud hadza annahu yanbaghi an yatamayyazu sahibul Qur'ani min ghairihi min ammatin nas. Qultu ngendika ingsun Mbah Musannaf makna kalam Ibn Mas'udin utawi artine pengendikane sahabat Abdullah bin Mas'ud hadza kang iki pengendika mau sing mau yang bagi li sahibil Quran ila akhir annau iku sedona kelakuan yang bagi iku sayuju apa ayat tamayyaza apa arab ento beda sapa sahibul Quran min ghairi sang liyane sahib min ammatin nasi sangkeng kalangan masyarakat biziyadati tasmiri kelawan tambahe cancut tali wanda fi ta'atillah dalam taat marang Gusti Allah wa kasratil musarati lan akarikatan fil khairati ing dalam kebagusan wa syiddatil ihtirazi lan bangeting reksa nal ghaflati saking lali ma'a mujanabatil lahu sertane ngadoi lelan wa kamalil khasyati lan sempurnane wedi wal khaufi lan ya wedi minallahi ta'ala sang Gusti ta'ala. Qala Ibnu Mas'udin radhiyallahu an aidan
Nuzilal Qur'anu liyu'mala bihi fatnahatum dirasatahu amalan. Nuzila dan turunake apa Al-Qur'an liyu'mala supaya dan amalaken bi apa Qur'an fattakhatum mangka dadekna sira kabeh dirasatahu ing deres Quran utawa belajar Quran amalan. Fa ammal qari'ul muhallid al-ghafil. Jadi ini bisa menerangkan tentang tilawatul Quran, membaca Quran. Dawe sahabat Umar dengan aneh jelasno ya masyarul Quran irfa'u ru'usakum faqad wadahalakumut thariq wastabiqul khairat. He golongane wong-wong sing membaca Quran, ahli Quran. Irfa'u ru'usakum. Angkatlah kepala kalian semua, pandangan kalian semua, maka telah tampak bagi kalian suatu jalan. Wastabiqul khairat, dan berlomba-lombalah kalian untuk melakukan kebaikan, untuk melakukan amal-amal baik. Terus disusul dawe sahabat Abdullah bin Mas'ud dawe ngene, yang bagi li sahibil Quran ay ya'rifa bilailihi idzin nasun naimuna wa binahari idzin nasu muftirun ila akhir. Engkang makna dawe Ibnu Mas'ud iku mau diterangno Mbah Yai Musannaf kurang luwih mangkene. Hadza annahu yanbaghi ay yatamayyaza sahibul Qur'an min ghairihi min amatin nas. Dari pengendikane sahabat Abdullah bin Mas'ud, Mbah Yai Musannaf pengarang kitab An-Nasihatiyah tersebut menjelaskan bahasanya yang dikehendaki pada pengendikane sahabat Abdullah bin Mas'ud yaitu hadza annahu yanbaghi ay yatamayyaza sahibul Qur'an min ghairihi min ammatin nas. Bahasanya seseorang sing pembaca Quran, ahli Quran, wong sing maca Quran, wong sing menghafal Quran iku nek iso ya dianjurkan untuk membedakan antara dirinya dengan orang-orang lain, dengan masyarakat biasa, yaitu apa caranya membedakan supaya ketok beda antara ahli Quran karo orang ahli Quran. Pembedaannya dengan cara biziyadati tasmir fi ta'atillah. Ketika seorang ahli Quran dapat taat marang Gusti Allah, iku ya dinemen-nemen di cara gimana? Lebih semangat, lebih sungguh-sungguh ora kaya wong biasa. Wa kasratil musara'ati fil khairat. Terus lebih cepat ketika melakukan amal-amal baik. Cara gimana? Lebih semangat. Cara anak azan ngono ape jamaah ning masjid wis dianggake budal, gak engko-engko ae. Cara ngono. Wa syiddatil ihtiras minal ghaflah ma'a mujanabatil lahwi. Terus menjaga diri dari kelalaian utawa menjauhi perkara-perkara yang tidak ada manfaat. Iku salah satu perbedaan cara mana nek ape diketokno. Cara mana wong ahli Quran kok mosok padha ae karo wong sing ora ahli Quran, ngono. Wa kamalil khasyah wal khaufi minallahi taala. Terus dalam segi ketakwaan ia pun ya kudu lebih cara mana
Aja kaya wong sing ora dunung Quran, ora dunung agama, tapi lebih khasyah, lebih khauf, lebih takwa marang Gusti Allah. Terus dari Ibnu Mas'ud malih Nuzul Qur'anu liyu'mala bihi fattakhatum dirasatahu amalan. Al-Qur'an iku diturunkan supaya diamalkan. Ora kok mok dinggo duwe-duwenan, ora kok mok dinggo gaya-gayaan. Fattakhatum dirasatahu amalan. Maka jadikanlah Quran iku untuk pembelajaran, untuk pedoman pada amal-amal sing dilakukan awak dhewe. Fa amal qari mangka napa utahe wong sing maca Quran al mukhallidu kang nyampur al ghafilu kang lali allazi la ya'malu kang ora ngamal sapa allazi bil Qur'an ing lawan Al-Qur'an wala ya'tamiru lan ora miturut sapa qari bi awamiri kawan perintah-perintah Quran wala yanzajiru lan orang kacegah sapa qari bi zawajirihi lawan cecegahan Quran wala yang kifulan orang kantek sapa qari indah hududi nalika batas-batasan Quran. Iki mau menerangkan tentang hal-hal yang dilakukan oleh seseorang ahli Quran, wong sing maca Quran utawa wong sing ngapal Quran. Nah, terus selanjutnya iki akan menerangkan seseorang sing membaca Quran tapi mereka tidak mengamalkan Quran, nyampur. Terus gimana? Bener ya maca Quran tapi kelakuane, sikape, perlakuane ning sesama orang hak ning Gusti Allah iku ora dilakoni. Iki sing akan diterangkan. Fa amman qari'ul mukhallitul ghafilul ladzi la ya'malu bil Qur'an wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.